Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah. Tabarakallah. Bismillah. Hasbunallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Cocok yang beri. Ya Allah. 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 Aduh. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Tengok. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Keringetan nah. Aduh tuh rasanya sama tuh. Amuk. Kayak di strong kan? Ya aduh ya Allah. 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 Aduh ya Allah. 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 Hari rasanya. Ya banyak awak rasanya. Aduh dul. Kayak jan resik nyetrum kabeh sak awak. Kayak gini yang awak rasanya. Ayo. Kak yang gulu-gulu anget aja. Anget apa yang gulu? Iya. Ya Allah. Ya Allah.
Ya Allah, aduh. Nah, iya rasanya Mak ya. Aduh, lesa awak rasanya dulu kesetrum kafe dulu. Saya kan gede apa? Meriang-meriangi barang-barang kali pilek-pilek kayak pilek-pilek Mak. Enak ya sampai lagi. Enak pilek iki. Hilangnya. Tak usah sih nek temen. Parah. Parah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aduh. Kerasa kesetrum kabeh Oh, ta. kesetrum kafe rasanya awak. Padang ngono. Tapi ngenani sing ngenani itu mi. Iya. Tapi ngenani sampe sik. Tapi penak saiki lek winginane koyo nyeri kering adul. Iya. Kini gak konon, Mas. Wis sayang. Lapane. Wis. Aja nama-nama tato lek kono si jam 2 ya ampun kabeh-kabeh rasane. Wong diperut tok lho. Aduh, rasane sawak dol. Iki rasane yang sirah-sirah ya. Heeh, wis kesetrum kabeh rasane. Luwih padang. Luwih padang kok kan. Heeh. Penak saiki ya kok winginane. Iya ta. Ngenane saiki kan wis mindoni. Lho gak winginane aduh rasane. Maksudnya saiki langsung kok kesetrum sak awak. Duh, coba bater balik. Oh, ngene cerita iki tok. Kate ya apa? Aduh. Ya Allah, Dul. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Mak nanti ya. Mak. Mak. Nanti mak do. Mak. Oh, ngatene tambakno, cek erano. Wong men golekane to. Dek kok tak goleki, Mak. Ono tak cendol iki lho. Ya parane. Oh ya Allah, penak telengan Dul. Aduh, ya betul. Aduh, ya betul. Aduh. Kemana ta? Iya, aku tak golek balik pindho namburi. Aduh. Golek sapa? Iki tak kon tak mijetno kene lho. Aduh ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Aku urusi bayang. Anak iku barang wis arek silak mulai batang wis. Sembayang kok sapa? Sembayang kok tanten. Sembayang kok tanten sapa? Sik jam 12 kok. Wis suwa iki kok kok cek anu. Arek silak cek mulai kan. Aduh ya Allah, Dul. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Aduh ya Allah. Saiki rasane apa yang anu padang luwih padang kok. Heeh. Pinginane kering golek dulu ya. Ya ora ngono nek lakon. Lho kan pinginane kok parah nih barate ya. Ora ngono ne, tembakane apian saiki. Nah, saiki kok mau enakno Dul. Iya, aku sekolah anu belajar maneh ya. Tambahan. Iya, tambah pas saiki. Padahal tangan situ arek iki ya Allah lorone rek. Aduh. Nah, iki ya rasane. Ya Allah, kesetrum sawak. Kesetrum. Iya. Kalau aku enggak ngojek ya gitu. Iya, rasane ya Allah. Hai. Lumayan ya, padang. Heeh, kok enak saiki. Pengenane kepayah kok mbiyane yo. Kok bingung pengenane Dul. Iya, Bang. Lah kopi kok metu mandene ya Dul yo. Lah piyor ngene kok teko iku. Wis saiki ada apa ini? Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Ya Allah. Ya Allah. Ya iya. Dadane sing pilek-pilek ya apa? Alhamdulillah penade. Padang ya. Nyelem nyetrum saiki. Ya, do kon gendeng do, jan rasane tanganmu. Kau nak tangan-tangan gak tahu tak dul? Tangan ya apa? Nganu ngene-ngene iki tangan iki Maksudnya ala. apa? Oh tangan iki. Lho ya gak maksudnya kan ge jangkepan ngono lho. Lah iya sik Ora guru. ana tulisan dhewe. Yo, gak maksudnya lek kok kon sak tangan kan iki wis kabeh kok sikil-sikile sembarang Iki iki. anu kan sih. Kan nek tangan gelis pegel kan nyambut gawe terus adul. Iki udah anu kedilan. Iki ta. Cukup kabeh nak. Cimate. Oh, matae aku gelang belan kono di pasar iki lho. Ya tangan itu kono di endi kan di pasar. Iki gitu beras lho ora kebotol. Lah iya. Saking ngeman. Luar. Ini kan nggo tempe, aja loro-loro ya. Luar nih mah, pindo iki aku duh. Iki kan nggo tempe tadi. Entah tahu kan situ dengan aku mah. Saking ndek ngai situ saking aku mah. Iya tak Kata kakean. Ya Allah mas, aduh tambah luar mas, aduh. Nek tambah loro iki. Ya tambah waras, Mak. Lek tambah loro kayak pijet jenenge kan. Ora nek iki loro. Rasane lho, Lik. Oh. Aduh, jam sawah mah, sikil ngono. Tidak buka kabeh ale sikil kuwi. Dicai biyen sorong glodol. Heeh. Kabeh kok malah ndalene iki. Di kon dhuwur. Tak ya, Mak. Enak le, wis. Si langsung sapi cekak kemang. Me aku lek nyekel panas lho, Mak. Lek ono penyakit iki. Kayak di strum lek ono penyakit. Jadi tak juga iki kok kon eram-eram tanganmu ate. Wong arep tak pites, Mak, tak usah pites. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nah, lagi dapat ciri kabeh le sak tangan-tangane. Sikile. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Kok saiki ku malah iso pijet barang sabene kok bangunan ah. Tas iki lakon di paling mah biyen sih pas le. Wong mosok kate Kate langsung. angit. Ya Allah. Ya Allah. Setrum tak tambahi cek waras. Ya Allah. Setrum tak tambahi waras. Waras. Aduh. Waras. Ya Allah. Waras. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, tuh. Ketas no. Gak kerasa dulu ya nih. No ya. Wis tuh, pasar iki lho. Kene no. Panas kabeh awak wis. Apa? Panas kabeh rasane awak. Jumpa enak lah. Cetak butuh tuh motor dari rumah. Wis yo. Iya, Wis anu luasane Bu. Wis enak wis. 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 Ono wis.